Mengong Apa? Mengong Sopo? Oh mengong. Oh. Tompol. Iya. Aku kira paham omonganmu. Nyawe. Gimana ngomongannya enggak Ini wae supaya aku paham tulisan yang lemah. Tulisan yang lemah. Jenengmu sapa? Oke. Ayo, baca. Apa? Baca. Matamu. Baca. Tumenggung lompong keli. Jeneng lompong keli kok aleman. Tulis. Aduh, dawa banget. Ora apa-apa tulis. Sopo ngundurke kancaku ora trimo. Aku arep belani patine kancaku. Oh, ngono maksudmu. Namai. Udowo. Udowo. Nulis. Oh. Wong aku cetha kok nulis. Iya. Dasar para nyoto. Ya Pak, ini aneh-aneh. Wani kawan kene lo. Nami tuti kamu. Ye. Tuti kurang. Dijepit. Iya. Nyik. Nyongon. Oh, sapa sing arep nganggo cokor? Angin ngene kok makut nih lha. Nyokot. Oh, cokot. Nyokot dicokot. Yang mana nih? Coba nih. Mani. Ayo, amon jangan. Imbangnya panjang. Halo, Kakang Udawa, wonten dawuh. Sapa iki? Duka kula mboten kenal. Takon ae. Takon anyamut. Sapa? Menggung Apa? Menggung lontong. Kok bolak-balik. Nampak. Lombok ayo. Mana ayo. Raden Setyaki. Nyetiaki apa aki. Ilek ning aku. Ayo aku nek alek-alek. Kowe ngantem aku krasa lara aku meguru karo kowe 20 taun. Numermu ajak enggak apa. Kowe ngantem aku krasa lara aku meguru karo kowe 20 taun. Tumbarmu Sumbar kok tumbar. Tangan nyarakan. Tangan temen jaranan. Nyarakan. Tangan iwa mah nyait. Basahin. Ilek tangan iwa
dengan opname 7 tahun. Kiwa opname 7 tahun dengan tinju akhiratnya. Padahal kan 7 tahun. Besokanan. Siap. Siap. Ayo, kurang banter. Ini banter banget kalau kayak kurang banter. Ayo, gegem sing tenanan iki mau mesti sing rumah sakit, saiki sing jaratan. Nyambil, nyam. Diam. Bolehkah aku bawa senjata? Bolehkah aku bawa senjata? Bahasa Indonesia. Boleh. Lelaki itu bahasa Indonesia. Bacok kiramu. Tidak mau. Tibano. Dipan Kiai Janjo. Opo. Dipan Kiai Janjo. Opo. Dipan Kiai Janjo. Opo. Dipan Kiai Senso. Lagi ini iso cetha mbok untune dicopot bae. Ya. Nah. Modal. Maaf. Bisa kamu ayo Tibano. Dipan kandang Mbah. Opo? Ono meleke. Aku menyandal iki kandang Mbah Munyok tuh. Modal. Malah empuk. Apa? Jelas. Ano. Ano, banyak teman-teman. Ondang ini ano tumakal lamang ini. Aku kalah kalau kayak bilang membalak-balakan dengan gani-gani. Gusti Adipati Wadya Balandrawati digdaya ampuh sedaya. Nyuwun pangapunten Gusti Adipati. Wadya Balandrawati digdaya kapandikan Raden Setyaki. Oh, raja. Untuk kula protol kabeh. Kula sumanggaken. Lompong kali. Nilanan. Raimu kok irunge metu geti. Nyotos. Sopo Raden Setyaki? Patih utawa sopo? Niki mongi. Nyotos tak dalang. Pak Decena. Pak Decena. Monggo dalane melu antem. Enggak adil. Mewahnya ngelek diantem indah. Malah adil. Pati. Wis kono tambakno. Aja nganti kaya bocah cilik. Ndak sawang kabar sing tak tampa Ratu Ndarawati ora mapan ning negara Ndawaraga. Nanging mapan ana ing negara ing Pringgondani dadi atur anak Prabu Setija Buma Narakasura. Sinuwun
sampun ngantos lumarap wonten tindak jumujug wonten Garing Ndorowati nekuk penjalin jumujug wonten Garing Pringgondani.